Embun pagi, segarkan hari. Renungan harian jemaat GKJ Bandung bersama Pendeta Emeritus Immanuel Wahyu Nugroho. Sugeng enjing para kadang pesamuan ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus. Kita pepanggihan ing renungan padintenan dinten menika inggih menika Rebo 18 September 2021. Namung saderengipun sumangga kepareng kawula dherekaken wonten ing salebeting pandonga. Duh Roh Suci, kawula nyuwun paduka paring tuntunan supados anggen kawula midhangetaken menapa dene ngaturaken pedaring sabda paduka Roh Suci piyambak ingkang paring panuntun. Matur nuwun Gusti wonten ing Sang Kristus. Kawula sesarengan tetungo. Amin. Persedere ingkang kinasih wonten ing Gusti. Kangge renungan dinten menika jejeripun ya menika pisungsung sak prosedasanan. Kapethe saking kitab Maleakhi bab 3. Panjenengan kula aturi maos ayat 6 dumugi ayat 12. Nah, samangke kepareng kawula maosaken ingkang ayat kaping sedasa ingkang mekaten. Sira nggawa pisungsung prosepuluhan kabeh menyang ing gedhong perawatan. Supaya ing pedalemaning sun ana tandon pangan. Tumuli ing sun titi priksanen. Mengkono pangantikane Sang Yehuwa. Gustine sarwa dumati. Apa sira ora sun wengani inebe langit? Sarto ingsun apa ora ngesoki berkah marang sira nganti luber? Prasetya ingkang kinasih. Estonipun wonten ing GKJ ugi klebet GKJ Bandung mboten wonten piwulang bab pisungsung sak prosedasanan utawi persembahan perpuluhan mboten wonten. Ingkang wonten ya menika pisungsung mingguan. Nggih menawi saben minggu kita kempalan ngibadah menika wonten pisungsung utawi wulanan saben wulan. Racakipun menika saking blonjo wulanan ingkang nyambut damel ingkang rutin. Lan menika dipun lebetaken ing amplop pisungsung wulanan. Wonten ingkang cacahipun menika 100% saking pisungsungipun, saking belanjanipun sewulan. Nah, nanging ugi wonten pisungsung ingkang kasebat pisungsung taunan saben taun. Contonipun menika pisungsung unduh-unduh wonten ing dinten Pentakosta. Nah, wonten ugi pisungsung atur panuwun ucapan syukur menika menawi sedherek ingkang rumaos berkahipun Gusti lumeber saras saking sakit utawi lulus saking ujian utawi minggah pangkatipun. Nah, menika pisungsung atur panuwun. Nanging ugi taksih wonten setunggal malih pisungsung mirunggan utawi persembahan istimewa menika racaipun menawi nampi baptis utawi ngakeni pitados utawi sidi utawi pisungsung nikah lan sak piturutipun. Lah cacaipun nyumanggaaken kados kegiatanipun piyambak-piyambak. Porsdere ingkang kinasih, saupami kita purun ngetang berkahipun Gusti. Wiwit kita tangi tilem, ngantos tangi tilem malih, menika berkahipun mur Gusti menika mboten saged kaitang. Kuatah sanget. Kados wonten ing kidung jemaatnya, kawanatus tigang dosa songo. Menika wonten pepujian ingkang mekaten. Berkat Tuhan mari hitunglah
Kau niscaya kagum oleh kasihnya. Dados poros derek, berkahipun Gusti menika ngeram-meramaken. Kadah sanget kita ngantos ngungun. Kados pundi agenging katresnanipun Gusti dateng kita. Mila wiwit tangi tilem, kita tansah dipun berkahi dening Gusti. Cobi, kita saras. Menika ora berkah. Menawi sakit, badanipun sampun boten sekeca. Belanja ingkang kangge rumah sakit obat tansah piturutipun nggih kathah. Kita saged tilem kanthi angler, menika berkah. Kita saged dar kanthi sekeca. Wonten tiyang ingkang belanjanipun ageng, tedhananipun nggih daranipun nggih eco-eco, nanging pun saged ngraosaken eco. Wonten. Dados menawi kita saged nedha kanthi eco sinaosa prasaja, menika berkah ingkang ageng. Malah saben detik kita menika saged ambegan. Menika berkah ingkang ageng. Kathah tiyang ingkang kangelan ambegan. Nah, menika sedaya menapi dipun etang kanthi pengaji. Mboten namung ewon, atusan ewon. Mboten namung miliartan. Dumugi triliunan ugi saged. Mila poros derek, menika sedaya kedah nuwuhaken wonten ing manah kita raos pamatur nuwun saehingga ndadosaken kita saged ngraosaken ngaturaken panuwun menika blabaning atur pisungsung. Menawi kita wau maos Maliaki bab 3 ayat 12 menika pancen asring dipun kangge dasar pisungsung prosedasanan. Estonipun kita menawi ngaturaken pisungsung, menika kita kedah ngraosaken manah dipun atak. Pangandikanipun Gusti menika ngatak kita supados gadahi manah ingkang ikhlas ngaturaken pisungsung. Bab cacahipun pinten? Lah menika nyumanggaaken miturut kegiatanipun piyambak-piyambak. Nanging sampun ngantos kita gadah pemanggih mekaten. Wah, saya akeh pisungsungku. Berkahi Gusti ya mesti saya akeh. Mboten poros derek. Sampun ngantos kita nggadahi pemanggih ingkang mekaten. Nanging pikiran kita gedah mekaten. Awit semanten agenging berkahipun Gusti, kita kabanjiran berkah ingkang kuara sanget saben dinten, saben jam, saben menit, saben detik. Menika gedan brek manah kita ngaturaken pisungsung ingkang murwat. Kita ngaturaken kanthi sawetahing manah kita. Mekaten para sedherek. Gusti berkahi kita. Amin.